Rama, Sinta lan Laksmana lagi pada ngelakoni pangasingan kanthi sabar lan tentrem. Nanging kantentreman kuwi ora suwe. Rahwana kang kepincut karo Sinta banjur nyusun rencana jahat kanggo nyulik lan misano Sinta saka Rama. Saka kene cerita gedhe diwiwiti. Marico, ingin di kowe, metu saiki. Kula Paduka, wonten apa Paduka ngedosi kula? Aku butuh pitulunganmu. Apa kowe ngerti Sinta bojone Rama? Aku pengen kok Sinta menyang Alengko lan dadekno Sinta permaisuriku. Paduka, nang Rama iku kuat banget. Aku ora ngurus. Kowe dadi kita kencono banjur pancingan Rama supaya ngadoh saka Sinta. Lakonono utawa kowe tak pateni. Nggih Paduka, penjara tawo. Alas iki sepi lan tentrem. Senadyan ada saka kerajaan, nanging aku tetep rumangsa bunga karo sampeyan Kang Mas. Dimas, tak lawase kita bareng, pengen diwae mesti kerasa banget. Kita kudu tetap waspada, alas iki orang mesti aman. Kang Mas, kalian kita dulu. Indah banget, ini gila kue emas. Bener Dimas, dan itu akan endah. Nanging ono sing laku kalau kita itu. Kang Mas, ambar masa curiga, kudu biasa. Coba itu cepakan. Tolong Kang Mas, aku pengen banget ditangkui. Tolong juga ditangkui kamu aku. Jadi Mas, aku bakal nangkep budaya itu tanggawa. Nanging sesuai aku nangkap, terus sing hati-hati Dimas. Laksmono, tolong jaga cinta. Ojo nganti apa-apa sembahyang Mbak Yumu. Nggih Kang Mas, Mbak Yu bakal aman karo aku. Rama kuat banget nanging kudu iso hasil. Tolong Laksmono. Mas mana? Kau kuwi suara Kang Mas Rama. Kau dheweke lagi nang bupaya. Kuwi pancen suarane Kang Mas Mbak Yu, nanging Kang Mas ora bakal bisa gampang dikalahke. Kuwi pasti dibudayane musuh. Nang piye kuwi tenan lasmu? Karena apa karo dheweke? Cepet tolong Kang Masmu. Aku aman mungkin. Ya Mbak Yu, belum bakal golek kakanda. Nanging sadurunge kuwi kula sampun ngerapal jago mantra kanggo sampean. Aja nganti saka kebenaran iki apa wae kedadian. Duh, apa oleh mbak jaluk banyu lan panganan. Wis rong dino mbak durung mangan, Nduk. Mbah lesu tur ngelak, Nduk. Ngapunten, Mbah. Kula mboten sangat ngancani panjenengan. Nduk, banyu tulung. Mbah, kula badhe mendarat panjenengan daharan nang tunjukkan. Hahaha, pungkasane aku iso kok kowe Sinta. Sopo kowe? Jangan aku. Kang Mas, Laksmana. Kowe bakal tak kok menyang Alengko. Rawono, kena Dewi Sinta. Sopo kowe? Aku ora ana urusan karo kowe. Minggiro, apa kowe tak pateni? Wene aku isi urip, ora bakal iso nggo Dewi Sinta. Ayo hati-hati. Ayo. Dimas. Dimas. Kang Mas, delokon kuwi Jatayu. Jatayu. Sopo sing lakoni iki? Romo, Sinta diculik Rawana. Aku ora iso ngalangi. Nanging aku tetep kalah karo Rawana. Aku ora iso nyelametke Dewi Sinta. Rahono. Aku bakal nyampe Sinta. Ada ngalahno kowe. Asmono, ayo. Saka kene duka dadi tekad lan wiwitaning perang gedhe bakal kelakon. Kang Mas, aku kangen.
Ning kene aku sing ngenteni kowe. Janjane kapan kowe bakal teko? Dewi, ojo gelo, aku yakin Rama bakal nyelametno sampean. Trisata, sing nganti aku ora bakal ketemu Rama maneh, aku ora ngerti kudu piye. Ojo ngomong ngono, Dewi. Sampean kudu tetep kuat. Aku bakal ngenteni nanti kapan wae. Isi wae arep-arep ketemu Rama. Dudu ngarep, Rama mesti bakal teko nyelametno aku. Kowe kakang ngarep-arep Rama ora bakal tekan kene. Luwih becik kowe karo aku. Uripmu bakal luwih gampang. Aku moh karo kowe Rahwana. Aku mau percaya lan setia karo Rama. Prabu, sampun. Dewi Sinta wis jelas gak gelem karo sampean. Trijata, ojo melu urusanku. Kowe bakal nyesel. Dewi, sampean kudu tetep sabar. Aku bakal ngenteni lan jaga atiku kanggo Mas Rama. Anoman, Anoman. Kula sinuwun. Aku butuh pertolonganmu Anoman. Kanggo nyelametno bojoku, Sinta. Mbakku digawa Rahwana menyang Alengka. Dewi Sinta digawa Rawana ing Alengka. Yen ngono aku ora bakal meneng. Aku bakal nulung sampean. Matur nuwun Anoman. Saiki budhal menyang Alengka. Wehno ali-ali iki marang Sinta bukti yen kowe kutusanku lan kandhane Sinta. Dan aku bakal nyelametno dheweke. Nggih, sendika Prabu. Hati-hati Anoman. Ing waktumu. Dewi Sinta, kula utusane saka Rama Dewi. Apa kowe? Kula Anoman utusane Rama. Dheweke isih urip lan bakal nyelametno sampean. Anoman, tenan ta kowe? Mas Rama bakal nyelametno aku. Inggih Dewi. Iki saka Rama. Bukti yen dheweke bakal teko lan nyelametno sampean. Matur nuwun Anoman. Aku bakal njogo ali-ali iki. Nanti Kang Mas Rama teko. Anak penyusup, cekel dheweke. Kok pikir gampang iso nyekel aku? Aja mlayu kowe. Aku iki utusane kabecikan. Ben iku ngene, ora bakal iso mateni aku. Rama, Laksmana, aku bali. Anoman, kowe ora apa-apa? Dheweke isi urip lan setya nunggu sampean. Pungkasane aku irwa lega tenan. Kene wis ngerti kahanane. Saiki wae kene tumindak. Kita ora bisa mundur maneh. Ayo kita serang Alengka. Perang gede antarane pasukan Rama lan Rahwana ora iso dihindari. Dheweke lunga menyang Alengka kanggo nyelametno Dewi Sinta lan ngalahno Rahwana. Rahwana, ngene kowe. Betul. Aku ning kene Rama. Ngene kowe ndake bojoku. Bae nomor aku. Aku ora bakal ngecul Sinta kae kowe. Kowe isih wani ngaku-ngaku. Kekan cangkem, Cinta wis dadi permaisuriku. Ora ono sing iso ngrebut saka tanganku. Ojo ngimpi kowe. Cintaku tersa karo aku. Tersa bakal tuh sama paksaan. Maju kowe. Tak bukteno jero-jerone tersaku. Hei Rama, omongan liwat. Yen pancen wani, ayo tak delok sepira kuatnya omong rego Cinta. Laksmono, ayo golek Sinta. Nimas! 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 Pungkasane aku bisa ketemu kowe maneh. Kang Mas Rama, aku wis ngenteni panjenengan. Nimas, ana siji kang gawe atiku marem. Rumangsaku suwe kok ana bangunan Rahwana. Kang Mas, maksud sampean kados pundi? Mung pengen weruh Nimas. Yen ing atimu isina aku kaya biyen. Kabeh isi padha Kang Mas. Atiku isi ana jenengan. Aku mau butuh bukti. Yen atiku ora marem. Aku mau butuh bebenernya Nimas. Lakokno ani pariksa mlebu ing geni iku. Yen pancen kowe isih suci, geni ora bakal natoni kowe. Dadi kowe sing mau karo aku Kang Mas. Yen kowe sing iso ngarai atimu tentrem, aku bakal ngakon. Ayo, aja ngono.
Ora apa-apa, iki demi Kang Mas. Iki dengan kue nih mas. Kue apa-apa. Saya hatiku wis marah-marah nih mas. Iki pemudaanku Kang Mas. Tresno lan atiku saklawase kanggo sampean. Ngampuranen aku nih mas. Aku wis gawe kue loro. Sepurane nih mas. Ora apa-apa Kang Mas. Sepenting saiki kita wis bebarengan maneh. Pungkasane bisa bebarengan maneh. Ing pungkasan, katresnan sejati ora mung diuji, nanging uga dipercaya. Lan saka kuno, kasetyan sing tulus dadi pemenang sejati.